kados mekaten lampahan ingkang kedah kula sandhang. Lelakon iki mesti bakal jereng wirang marang asmaning Prabu Bryudrata. Ing atase aku iki Nalendra Agung binetara ning nyatane panjenenganing sun duwe anak kok wujude mung separo-separo. Yayi, yen kok nganti laire putraku iki kawanguran dening kawula akeh, kawanguran dening para sentana negara Magoda, ora weruh mung bakal ngorek-ngorek pasuryane wong tuwa. Yayi, Batobat, lajeng kesanipun sinuwun kedah kados pundi sinuwun? Mumpung durung ana sing ngerti marang kahanane Majaku, mundhak bebanger asmane Prabu Bryudrata kene anakmu tak buange ana teng ing alas. Menapa paduka mboten mesakaken kalian nasib kang sarta panandhangipun ingkang putra? Ikhlasno ya Yayi, ikhlasno ya Yayi. Atmajaku kang wujud ora wantah janma manungsa iki mung bakal dedoyong kanarendranipun Kakang Batobat. Nanging mriku putra paduka sinuwun wis ora susah kakean gunem kang tanpa guna. Mara gage wenehno aku tak buange ana alas. Ora sudi aku duwe anak kang kaya mangkene. Tak buange ana teng alas supaya tetep arum-arum kang dadi asmane Ratu Magoda Prabu Bryudrata.